Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim bil alamina innaka hamidum majid. Para pamirsa ingkang kinurmatan saha kadang mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah taala, sumangga kita lajengaken malih pangaji-aji kula lan panjenengan sedaya tumrap Quran menika. Ing sapunika mlebet serat angka kalih, serat Al-Baqarah ayatipun 256 dumugi ayat 257. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring tamba paring usada saged seger kuarasan kados wingi uni. Dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang awrat ingkang rumit, mugi-mugi Gusti Allah taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Ugi dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring yuswa ingkang panjang, paring yuswa ingkang barokah, paring yuswa ingkang manfaat, ugi paring seger kuarasan. Dumateng para kadang pamirsa ingkang sampun kersa paring subscribe, paring atensi tuwin koreksinipun dumateng Kreweng Aji Channel, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kuarasan, ayem tentrem kuaslamet, sabar lan tawakal dening Gusti Allah taala. Ugi mugi-mugi kula panjenengan tansah pinaringan pangayoman dening Gusti Allah taala saking godha rencananipun setan lan iblis, saking sedaya fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, saha saking bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. La ikrata fid din. La ikrata fid din. Qad tabayyana rusdu minal ghayy, faman takfur bid-da'uti wa yu'min billahi faqadish tamsaka bil urwatil wusta lang fisamalah wallahu syami'un alim. Kula ambali malih ayat 256. Bismillahirrahmanirrahim. La ikraha fid din qad tabayyana yusdu minal ghayy, faman ya'fur bid-da'uti wa yu'min
billahi faqad tastamsyaqa bil udwah al-wusta lang fisoma laha wallahu sami'un alim. Allahu walilladina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ilan nur walladina kafaru awliya'uhumul taghut yukhrijunahum minan nuri illa dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Ora ana peksan ing dalem agama sayekti dalan bener iku wis dadi tenang bedane karo dalan sasar. Mulane sapa sing ngafiri setan lan angestu ing Gusti Allah temen agundelan cecekelan kang kukuh kang ora bakal pedhot lan Gusti Allah iku miyarsa angudaneni. Gusti Allah iku ingkang rumeksa para sing padha angestu panjenengane angetokake dheweke padha saka ing pepeteng marang pepadang wondene para kang padha kafir iku setan kang rumeksa iki angetokake dheweke padha saka ing pepadang marang ing pepeteng iki padha sing ngomahi geni padha manggon ana ing kono. Maha leres Gusti Allah taala saha dawuh-dawuhipun. Kateranganipun wonten ing ayat 256. Ayat punika sampun cekap kangge mangsuli sedaya rembag ngayawara ingkang nyariosaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nandukaken lampah rudha paripeksa dhateng tiyang kafir Arab purun ngangge agami Islam punapa dipun pejahi. Reh ning sampun kajanji mesti badhe manggih kemenangan. Para kaum muslimin dipun dawuhi menawi sampun nyepeng panguwaos kedah agegondelan ing wewaton boten wonten peksan ing dalem prakawis agami. Sampun boten wonten semang-semangipun malih bilih ayat punika tumurunipun langkung kentun tinimbang kaliyan ayat ingkang sampun-sampun ingkang nerangaken bab prakawis perang ing amarginipun Gusti Allah taala kaliyan para ingkang amerangi para kaum muslimin. Panginten bilih dawuh punika namung tumrap para tiyang ingkang sami ngrasuk Islam ing jaman wiwitan sarta lajeng kasuwak ing pawingkingipun punika babar pisan boten wonten watonipun. Dawuh
agami iku kudu mung karana Gusti Allah Ta'ala ing ayat 193 tuwin dawuh ora ana peksan ing dalem agama ing ngriki punika menggahing sajatos-jatosipun dawuh warni kalih ingkang andhawuhaken maksud satunggal ingkang sami. Katerangan salajengipun togut punika saking tembung togo jawinipun murang yekti utawi lacut sarta dipun wardeni warni-warni makaten para pandherek ing kitab ingkang sami kaladuk gumedhenipun utawi risakipun utawi kapiripun utawi sadengah pangageng utawi brahala-brahala utawi samukawis ingkang kasembah sanesipun Gusti Allah utawi setan. Rehne tembung setan punika langkung kathah anggenipun mengku teges-tegesipun tembung togut wau mila ing salajengipun ingkang kula anggen negesi inggih tembung kala wau nanging punika sanes isim a'lam tembung aran kangge naminipun tiyang jalaran tembung kala wau gadas jamak piyambak inggih punika toga tawagid. Katerangan salajengipun ing ngriki iman kapangandikaaken kados dene papadang dene kapir kados dene pepeteng prakawis warni kalih ingkang akosok wangsul punika kagelaraken wonten ing serat nomor 51 inggih punika serat An-Nur ayatipun 3 gangsal dumugi ayat 50 ayat 3 gangsal dumugi ayat 50 salajengipun katerangan ing ayat 257 katerangan wonten ing ayat 257 inggih menika katerangan angka 350 gangsal ingkang kala wau sampun kula aturaken inggih punika katerangan wonten ing ayat 257 angkanipun 350 dene katerangan wonten keterangan angka 350 gangsal menika wonten ing ayat candhaipun inggih menika ayat 258 ingkang mangke kula aturaken ing video ingkang sanesipun cekap semanten pangaosan kula panjenengan sedaya mugi-mugi sedaya menika ndadosaken kiyatipun iman saha takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah Ta'ala ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel sae kula panjenengan sedaya lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.